Oh, yakin. Aja suka nak, jangan deh. Dah, jangan apa. Tiga poh. Bandung kalah, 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 kalah kita kalah ini kalah ini. Lo terus. Saya kena, poh jaluk, jaluk. Nah, toh, ini jenenge Sahrul. Sahrul, kemudian SM sore ya dulu. Inilah dia si cali-cali Saiful. Lo, Jakin, poh. Nah, iki adik sikit Pak, iki Jakin iki. Sikit ya iso main biasa ya ngono ya. Tuh, sikit kacamata lho. Sikit biasa jenenge Tomo. Berarti tukang arit. Oh, biasa. Aku sikit motor, kaget aku. Motor iki. Ngene, iki. Pak. Iki ya iso lekasan. Akhirnya skor untuk sementara podo. Sekarang itu enggak, Pak? Podo putih kok kene. Pak, kayak setan ala saya nomor 10 kan. Ki sayangnya arep nyebut jenenge ndak iso kok dilek kleru ya. Nek ngawet ya, lek engko bocah ndak marah. Napa? Ki sing ngaku rohno iki Sahrul. Nomor 10 jenenge Lamongan, Mas. Ngono. Heeh, nomor 10. Jenenge Lamongan. Lah metu klak panggung kalah. Panggung kalah. Kira kencing. Wes gek ndang ngecekenake. Kae. Ya, jangan sih. 45. Jangan le. Wis pinter saiki. Tenan. Oh, kira ngarani bahaya iki wong-wong kae. Kae mesti nyalahne to sedek kae kurang ini ngono. Padahal sing ra iso dhek ngeplaki ndak bener. Ayo. Iki, ya Lek. Pul. Lah, ijek kena. Ijek titut. Lah, titut iki mek biasa. Yo sak kuatmu le. Yo ya Allah, kok sesuk aja kowe. Heeh, lho kena iki. Lho. Iya, sikile ngitek kan ya. Sikile ngitek kan. Ngitek lemah maksudnya. Apa manuk apa piye? Adine sikit kan. Nah, tapi itu sikit neng TV loh. Ijek lagi ya Allah le. Aja kok eman-eman le. Ngapa? Suarane kaya banci ya. Pak Toyono, ngunake mengke. Kowe kok ya krungu tak delok. Krungu aku kok enek beneke wong liwat to suarane kaya cah wedok. Sopo ku akhire Kang Cito. Poh. Apik juga. Lah kene sak ambilke jenenge Yuda, Pak. Kan duwe lurah jenenge Gianto. Wah, iki ya sarepene kota iki. Salah masuk pasing. Ya. Cekutin le. Kita le. Ayo le, kita le. Ya. Ayo le jele batar tiket. Nah. Toh. Oh, apik lek ngene iki. Ya ngono le pokoke banter sing penting iki kudu iso timingnya pas ki mengke. Lho nyakul iki kok ya Allah. Ya ki. Le. Poh. Metu le, penapun. Tak mbak saya nggak perkara metu. Ipul. Poh. Ini wajahnya pas yang ngelor ngono game kayak ben guna itu cilik kae. Akhirnya nomor punggung 4 saudara penonton. Kok 4 Lah, poin untuk ngelor nduk Cahayu. 6-11.
6 kae sing tukang skor kan. Ayo pol kang loro. Alhamdulillah. Kautin meja ayo iki lho. Wis metu pulurane Mas. Heeh. Ya iki dibagani wong loro ne lek kiwa tengen iki nyuwun diparingi. Anu harus we. Ya. Awakmu gelem ta pisang goreng? Ya, oke terima kasih Mas. Ya aku tahu saiki apa jadi anakku ning dalan kene iki. Ane kalau bali ya. Ya lek aku ngidul lek ngono. Heeh kaya. Ayo tak kene cedak anakku ning urip kono. Nah, iki jenenge pinter sing ngebrok, Pak. Oh, kayak adik sithik. Oh, ngendi Lamongan? Wong ngaglek. Lho, Adi. Lho. Kok dikerekap ya le. Aja mepet-mepet to le, bare angel lah mepet iki ndak penak. Skor sementara 13-8. Nah, pintar, cek kenapa 3 meter iki kok lah tenan to lho. Ya Allah, biade banter men kaya ngene iki, Git, kowe Git. Jakin. Jak ketekakin, jakin. Ijek kena. Yo, aduh. Po ijek kena tolong deh. Ya Allah Tuhan. Hati. Iki cani kanane iki jek engko iki anu kowe joliat kene engko. Kowe balik metu dene rasa dikepung. Kilo ijek kena. Rosok janan. Bahasamu sing membahana iki ndak ngomong nek Kang Cita wong ditunggu wong kene ate. Apa kowe? Lah apa biasane koyo membahana ngono kae? Enggak. Mah kula gorengan tape. Wajan. Bangga. Dijakin, boyokin. Kira ijek kena dulu. Tunggu mana? Masalah jan kadek ndak umum buka tanda ketinggalan rasa. Lah ijek tulung. Banter. Lah, kudu kae sabule. Lah. Oh tuh dulu ya Allah Tuhan piye iki? Masyaallah. Iya. Ijek kena jangan kau panggil aku anak kecil man, namaku Sigit. Toh. Ayo kita culik. Ya, terjemah saya lagi tangkal loh. Toser kan? Kain nomor 5 kan? Ya mau. Poh, ijek kena tolong. Pinter deh. Ijek kena. Poh. Apa yang ini kita? Kan aja. Belak pemain poli no kan? Iya, belak pemain poli. Oh, ya sak tumbuh. Kurang Mas. Celananya enggak. Wah, keras banget dia. Ati sampe nyandi ya. Dingi poli nang kene. Berong dia. Berong dia. Data setelah atau sore. Urung temu. Bayam. Urung temu. Data setelah atau sore. Bayam apa ada datang? Anu yam. Poin le do. 12-17 kacek 5 le. Panggung kalah. Kalah. Wah, panganan iki dan goreng. Lah, yo ngono, Pak. Gila, engko saya bayarannya cah iki lho, Pak. Iki cah iki tenang kebayarane oke dhewe iki, Kok. Iki jiko ibal ki. Heeh. Nomor punggung 1 dari panggung kalah. Lepas sudah ditahan oleh sang libero. Poh, Masya Allah Rul. Iki mae Karangsari. Pah. Cek kena yo le sayangku cintaku. Lah. Ndak apa-apa golek nah. Skor sementara 19, Pak. 19-14.
Poin 20. Lah yup lho Pak, penak jelek yup. Iki hawane penak cah. Sing biasane ngopi lho ya aja lali. Sing kulino ngopi kae dicuwepake warung-warung. Bagus. Cakep tarik. Bros. Ben ra apa-apa bener. Lah tenan to. Masa jenenge iki piye lho iso tengah rene parane. Heeh. Yam. Ijek kena. Oh, Masya Allah le. Ot le serta ser. Saya pun kana iki pinter cah iki Bang iki asli bocah Bakung. Wah, Masya Allah le. Poin. Cek kena. Ade. Poh. Metu le. Metu ki moncrot. Cek kena. Ajakin. Poh, kaya ngejak metu penakin. Penak. Metu ae. Enggak kuwi sing ngomongin metu pen. Lah metu nyatune. Lah iki dikucari ngene iki ora penak ngene iki. Gila. Pul. Ijek. Poh, masalah. Pilih ya kayak ngene iki. Menungso. Metu sih ndak apa-apa, engko golek neh. 24-18. Saya ada kesempatan. Masih ada kesempatan. Landira tuh saya. Landira. Tolong. Nyapa lah diterus iki mengke. Saya tangan gue mahpot. Kalau 20 kalau kan nyemes iki. Nanti gue Landira itu udah tangan gue mahpot. Hah? Modelnya dah. Nah ganti gon, tapi ngombe dhisik. Ki Demang sound system profesional. Kang Jani, iki tombol. Kelas bro. Terus MK dilebokne ning gone. Mainnya nang Tangerang. YouTuber. Dilebokne YouTube. Jenenge Dimas Saputra. Oh. Nomor punggung 5. Metu cah gandeng. Enak. Kok suarane kuwi? Sing kan dipanake itu masalah ya, anu gambare. Iki lho. Loh, iki lek wayahe keng kepoh Adi. Kita saksikan kembali saudara pemirsaku. Masih bisa tertolong, angkat dengan baik gerak tipu yang dilontarkan atau dimainkan oleh sang toser nomor punggung 3. Saudara Adi kembali melakukan servis, ditahan dengan baik pemain nomor punggung 6. Satu sambaran dari Ipul, Jakin dibendung dengan mudah oleh pemain nomor punggung 10. Jebol, cek kena le. Cek kena nah. Lah, cek kena aja le. Jelem. Oh, apik. Jan apik. Nomor 5 dari panggung Kala melepaskan dengan cantiknya, dengan baik sekali. Sabet karo Jakin Di prongkol. nomor punggung 3 kembali dari Sparta Sukorejo tangan. Nomor punggung 3 Santoso kembali lakukan serve yang kedua kali, ditahan oleh
Lamongan masih dipendung Sigit. Wow, masih bisa tertolong kali siapa yang dituju. Gerak tipu yang dimainkan saja. Angkat kembali sang tosor. Cerak, celup, irul. Mau turun. Kita ingatkan. Sahrul. Nomor punggung 10. Papat-papat gambarnya anak nakal, rampok. Nah, 5 papat. 5 papat ini 50 papat, Pak. 50 papat. Gambarnya Pak Lele, kalung, dukar, 50 papat ini. Masuk. Oh, ini pinter lagi model ini ya. Lek gambarmu apa Kang Cito nek arek-arek nomere piro? Oke aku. Oke gak kuning omahku nek. 8 itu termasuk aku. Wah. Nah, terus engko lek tenanan aku kah nek kono. Nah. Apa ae termasuk akeh. Engko lek wayah metu 13 omonge gambarku. Omahe penantang kan. 13 gambarmu to ngono. Nek papat itu malah anu omonge pas. Omonge. Ijek naik tangkas. Lah, buri le. Nah, iki lho ngene lah. Iki politik nek terus. Tolong ngene terus bal kaya ngono suka ompak niki piye lho. Bal ngene terus lak ngono wonge mesti lali. Akhirnya Kayak kaos irenge wong Kalibatur ya ndelok ae. Kalibatur. Kali Menur apa Kalibatur? Kalibatur. Kaos irenge. Kalibatur. Termasuk penggemar setia. Oh, ngono. Jadi enek poli apik deh ya enek. Bakong ki ya Kalibatur lho. Bakong ki duku. Kok bakong to? Dawong. Dukuan. Dawung Jenglong iki kudu beda lho. Piye bedane? Lek Jenglong kuwi enek dhewe, dusun Jenglong. Jenglong Harjo. Oh, Aku iki jane ora ireng. Iya. Kurang paham lek nyawang. Toh. Dan diganti. Pintu walu. Mungkin agak Pak itu walu kan. Itu ada Pak Wong Gendang. Ini tuh ana sindene Kang kita dadi wong ndak ngantuk. Hotel. Ya, iki jenenge pinter iki. Biasanya nyindan-nyindan nek yo blas ndak campur iki dunia. Nomor punggung 6. Melepaskan dengan nyantai ditahan oleh Jakin. Iya, kali ini apa yang terjadi? Masuk apa metu? Metu le, broke. Oh, tapi ya Pak. 8-9. Masih Sparta. Iki lho Pak, roh kowe sae kula nek kaya ngene masyaallah. Iki jenenge saebu. Poh ndak umum sak gede. Rabi yo ndredek. Ngene carane 3 meter ki. Langsung karo angel. Nah, kenapa kowe jenenge dibadhok entah. Wolnet kowe le kapan kowe ho. Aja ngaku tak tua pucang kowe ora ngaku. Akhirnya poin 9, 10. Adi, izin tangkas. Ya Allah Tuhan, piye saiki? Pasinge mencleng, tosere mekrok, sing nyelamete ngeblak. Wah, piye iki Kang? Izin, lah ngene iki apik. Lah ngene iki aja deh, po. Lah po masuk. Po. Jakin. Sigit. Ya Dek Sigit ta. Ditembak aja nek dirabi bawa. Bawa ke omahe Pulau Tondo. Apa ya, Pak? 12-10. Hah? Mine. Adi. Pas lek ngene iki jane ya iki lho. Ya iki lho. Oh, ngono ya Allah, ngeneki klebete. Ngeneki klebete. Ijek kena. Jakin. Ijek kena lek tulung le ya ngono tulung ndayo ngene iki lho. Heeh, ijek kena sangkas tuti kan. Ijek le. Ayo. Oh, metu apa masuk. Tes le. Oh, poin. Heeh. Iya, Bakung itu Blitar ya kan?
metu. Bu nyeleng. Pak Toyono isa-isa. Ayo. 15-11. He beda yo iki polisiku iki. Halo sih. Halo sih. Pak kriketen nggon ae. Pak Kus. Oke. Monggo Pak pinarak mriki lho. Monggo. Sparta Surabaya kaya apik-apik klub ini Sparta. Oh, ya, apa yang terjadi keluar lapangan menjadi poin untuk tim bola voli dari panggung kalah. Skor tambah 1 angka menjadi 13-16. Ya, angka tinggi langsung tuh keluar lapangan, poin lagi. Bagaimana? Wah, masuk Pak Wasit. Oh ya, tolong kerjasamanya ya, tentu wasit ya. Nah. Ya, oh, masuk. Poin menjadi 14-17. Sampeyan yo apa? Nomor 14 karo 17 yo apa kewane? Apa? Apa? Itulah gambarnya black top. Heeh. Oh, lek 15 kae, karena kae 15. Tikus. Oh. Berarti tikus main blekok ngono ya. Ah. Ya. Dulu mana kalian coba ngapain yang ngajak kowe ki, ngesakno bali nek iso jikok ta sere semono ki. Skor sementara 18-15 ya Pak Toyono. Tos Bariki kok apik Pak Toyono. Iki kok grupe Rama. Iki Rama ki andalane Rejo Tangan akan menghadapi top Tulungagung. Semu Boy. Semu Boy ki SMA Negeri 1 Boyolangu. ya oke Oh, oke. iki mengko Iya apik kuwi, iya apik. liwat apike. Wong ngono. Oh, pimpinane Bapak Kadri. Apik ya? Walah Mas Kadri kuwi to. Kuwi kancaku lho. Nggih. Ya oke. Apik. Terus untuk pemirsa matur nuwun diaturkan panjenengan sampun ndamel masker. Soalnya niki masih dalam pandemi corona. Jadi matur nuwun panjenengan beto masker. Terus sing dereng sesuk-sesuk mbok menawa wonten malih supaya ndamel masker. Lek metu kok omah nggawa masker, gawe masker. Neng pasar apa becek apa pengajian itu monggo kedah gawe masker. Krana napa masih dalam pandemi corona. Niki tasih akeh corona. Inilah dia. Sigit. Kalau tembus. Selanjutnya kedudukan menjadi 21-17. Setelah pertandingan ini selesai akan diteruskan yaitu tim dari Semubai berhadapan dengan Sumber-Agung. Kami minta untuk kedua tim ini mengadakan persiapan. Jadi nanti tidak terlalu lama ya. Sekali lagi untuk tim dari Semubai yang dipimpin oleh Mas Kadri kami minta untuk segera menyiapkan diri. Sedangkan yang dari Rejo Tangan juga atau Sumber-Agung kami minta untuk segera menyiapkan diri. Terima kasih. Apik. Hutang laban oleh, tapi kon gawe masker. Ngono. Poli oleh. Tapi enek tapi di syuting aja diunggahne, aja dipiralne. Mergane kok wong Tulungagung marakne gugus tugas marakne rawuh. Protokol kesehatan marakne roh. Lah ini kan tidak apa-apa. Gila le. Izin kita jangan kau panggil aku anak kecil paman. Wow. Namaku Saiful.
Nomor punggung 1 menimang-nimang bola, melepas dengan nyantainya, ditahan oleh sang libero. Kali ini tampaknya masih kurang komunikasi antara nomor 9 dengan nomor 3 sang toser. Kedudukan menjadi 20-23. Jakim isih kena dijoko dikonokne diumbulne trot net. Ya kan sauge nek kowe, kemana kamu ngono jane. Ngono kan demen aku. Isih kena le. Kuntilan ditut. Nah, ya Allah Tuhan. Isih kena loh. Ya Allah. Pisan kas le. Iki sing video ta. Apik iki ya, Pak. Apik iki ya imbang. Imbang. Skore jujur Mas, 23 selawe. 22 selawe. Ngono ya. Di kowe spesialis kono Andi. Lek spesialis tenan kowe spesialis narik. Kowe engko dibleke karo iki Sahrul. Heeh. Angkat oleh sang toser. Sejak masih bisa ditahan oleh Adi, angkat oleh Pani. Kembali Lamongan kita saksikan. Wow! Jangan kau panggil aku anak kecil, Paman. Namaku Saiful. Omahku Ndawung, Kecamatan Kalidawir. Wah, kakangku jenenge Anggi. Wow, iki lho. Lah, ijek kena ya Allah. Ada api menipil iki. Jake. Sparta melepaskan bola, panggung kalah. Lah. Iki lho jenenge iki kaya ngene lho. Iki Qur'ane enek jenenge Pak Takim kae, Pak. Afala takilun. Dadi dikai utek kon gunakne ngono lho. Dadi ora mesti kok dinggih. Ora mesti kok disunggih. Rasane kok kosong dilegoni. Pinter ya. Ono dikai akal ki gunakno. Ngono lho maksude. Afala takilun. Main poli iki lek lecet tapi apa lek? Apik. Lah nek diutang lek lecet ki apa? Ya apik ora ndek dhuwit tok Rong duwe aku ngono. Sok Senen ngono. Dhewe Senen dipewarane ing sawah. Untuk bapak-bapak keamanan dari jajaran kepolisian Polsek Gotang 8 diaturkan matur nuwun atas rawuhnya. Terluan kate banget untuk penonton sekali lagi nggih. Aja dipiralne iki mengke. Terus karo lek iso gawe masker, metu kok omah nggawa masker, nang pasar yo gawe masker, rewang yo gawe masker. Pokoknya selalu masker karena apa? Masih dalam pandemi corona. Apa itu? Cah iki. Ben metu ra apa-apa ta dene. Nomor 10 panggung kalah melepaskan bola, ditahan oleh sang libir. Kembali kita saksikan, angkat tarik jebol. Itulah permainan yang dilakukan oleh panggung kalah. Glodoi bisa ning ndi Kak? Lah ya Bang Kak Sari, aku dikonco jenenge Sari. Bringose kuwi tukang golek wedi. Nah, dalah ngene iki. Lek ngondoli nggawa duit lho, Po, dadi ra disemprit karo wasite. Bermalam aja jenenge karo satpame ngono kae. Lah ngono. Lah ngene. Lah nek kowe cangkeme, iki lho sandal, ngene no, sandale. Lah nang aku tenang kowe di Adi. Nomor 10. Lah. Dene skor sementara 7-7. Inilah dia, si jali-jali Pani. Masa cemete sikit tadi ira menu sikit.
Jakin. Ini jenenge Jakin, Pak. Hadi. Iya le. Ijek le. Ijek le. Bener apa-apa. Oh ya ini mesti ngono rasa. Gila. Itu gila Adi. Roh kowe. Bakal wong apaan model ngene iki mesti ruwoso ta. Apaan ireng-ireng ngene iki mesti ruwoso. Kayak rasa kowe Pak, kowe mandi ya rasa deng ngono. Adi. Nah, kira Ipul. Tes gitu kan. Oh, Ipulnya ada bisa itu. Iya Pak, kali gawe yang kancil. Tahu apa yang kita lihat? Saya pintar aku dimenang ini. 10 sama. Kayak pedusnya kan ya puan lah sebatin aja kan. Pedus. Apik. Sahrul. Saudara Pani melepaskan dengan nyantai, ditahan, diteruskan, dijokok, diompakne, dicepat jelem. Po. Apik. Rolas 10. Rolas 10. Masuk. Apa? Masuk le cah gandeng. Masuk. Nyantol. Kuwi jenenge nyantol. Nyantol. Ayo. Masuk deh, masuk. Masalah kita masih kaya ngono iki. Saya dirindah nih ya. 13-14. Siapa kamu kan? Dorul kok malah pinter lho tekon gundul lho. Ayo 15-13. Kain. Belas 16. Epul Angger tujuh belas 15. Belas 17 selisih satu angka. Masih panggung kalah melepaskan bola ditahan oleh sang libero, langsungkan oleh Toser, angkat oleh sang Toser, cepat, masih bisa ditahan dengan baik. Sigit Eko Purwanto, Jakin, siapa yang dituju? Satu sepak masih ada Jakin di sana. Wow, masih mampu terbaca, masih bisa diblokir. Namun apa yang terjadi kali ini saudara penonton? Blokir yang begitu rapat dilakukan oleh saudara Sahrul sehingga menjadi 18-16 Sahrul. Bola pendek, umpan-umpan manja dilakukan oleh pemain nomor punggung 5. Akhirnya nomor punggung 3
Lakukan servis, diarahkan ke saudara Sahrul. Yakin kali ini mampu tertolongkan. Tolong, masih bisa ada sang libero. Ije kena. Dulu umpan. Banyak diumpani benteng. 19-7. Adi. Poin lagi untuk panggung kalah. 18-19. Rompulo 18. Full. Dua, dan bebas. Isik kena, diangkat. Wow, putar poin. 19-21 ini gambarnya podo. Kita neng Hotel Sri Kandi. Kita neng Sor Klampis. Nah, rolikur 19. Poin 20-12. 20-22. Dua puluh 20. Masih Sparta. Sukorejo Rejo tangan. Ya Allah Tuhanku. 24 deh. Match point saudara penonton. Satu angka lagi yang dibutuhkan oleh Sparta untuk mengakhiri pertandingan, dan masih ada kesempatan kali ini dari Saiful. 21-24. Semuboya akan menghadapi Sumber Agung setelah tim ini. Epul Sahrul. Iya. Napa? Bene Pak, manut wasit Epul bene. Iku mau mesti si ije, tapi bene manut wasit. Aturan sekarang kan harus bleng ngono masih bisa. Lek wis bleng ngono baru ndak oleh. Nah, salaman deh. Nah, mangan dorki madang. Dek kae tidur kan? Dit. Nek cari kono kae. Karena maaf ngene warung Ratun.